dan ayang-ayang bareng SND Production. Rasani ati kang nandang sengiting liyan hanyawan aku kowe laku katresnan Dimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi pake pacuban bisa mereka terosok kang mas kui cinta sayang ralino aku kudu kelangan Dimas musti kan ingati tungaku siji tresno iki abadi oh dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula aku tresno kata kendak saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci pasunyatan yen aku siramu SND Pro so iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula laku tresno kadang kendel saking suku tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula laku tresno datang kendel saking suku tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu bisa nyawiji ayang-ayang sudah. Napa Mbah? Pripun Mbah?